Sip. Komodo rangsang walang kekek. Kuku sing tupokan kumelo. Oh nggih, siap. Ya ya. Aning kentas sang apa? Kok sekala ngomong kon ya. Kawangku sagung jajan. Nanging sangat angekepe sang resikan neko kang anjok saking wiyati Semangga komodo rangsang coy dados Panihar monggo panihar ya Lis hati-hati Lis pedangnya galak loh Lis. Oh iya. Mubang mangga meru
Nggih Pak D, ampun mandhap riyin Pak D. Nika wonten tambahan malih versi Tayub. Wonten Sengkala momong sengkala. Nggih.